Gombal cek sedina. Kok wis akeh sak gunung-gunung iki lho. Iki biasane iki nek ning kathok-kathok iki ana slempitan-slempitan. Sapa ngerti entuk rezeki biasane nek wong wedok nglempiti iki kok entuk rezeki. Mau kok ana kresek-kresek iki apa ya? Sapa ngerti. Ye. Obat apa iki? Pak, Rene oh. Pak. Endi to wonge kok ora teko-teko iki obat apa iki? Pak, iki aku mau nglempiti kathokmu mung ana obat apa iki? Kuwi vitamin kanggo wong lanang, kanggo laki-laki, pria perkasa. Ben iso ndiyang-ndiyang ngono iki lho. Alah Pak, ora usah nganggo obat-obatan koyo ngono lah Pak. Muh aku nek nganggo obat-obatan koyo ngono lho wong ora usah nganggo obat-obatan koyo aku nek nglayani kewalahan kok Pak. Wis go manut wae go, wong aku kudu ngono kok engko pokoke tak ombe meneng-meneng wae ben surprise. Nek ngomong bakal gue emoh. Aku wis ngerti makane aku ora ngomong tuku obat koyo ngono. Malah ketahuan. Wes aku mau main emoh.